ngono. Ical wujuding Kelurahan Petro Kantong bolong Sumawuri Kelurahan Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Ngene iki apa ora gayeng. Gayeng pripun? Lho sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Aku gampang lari ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Loh, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjaya tekan kene kandhanana utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Engko nek do bingung senenana. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe." Petruk Bagong ki abdimu. Lah kok arep cekel ki sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, "Kowe ora ngawuh iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gathot. Piye? Gathot. Iya anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono. Tutuka. Lho ngaturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pangestune Bapak tampanono. Sing ajeg, sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Nggih menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wakmu Mandra iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kosek, kowe aja ngawur gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalare piye coba ta. Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho edan, mengkari papat. Iki mongko wonge 5. Iki. Lah kok men dadi papat? Paman Sedewa Kesah adrih menawi Kanjeng Rama. Mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke
Kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian. Iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Kadot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Ora kudu iso kaya ngene iki mergo pamudange Petruk karo Bagong aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngono gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Kandhane ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Ya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andrep. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Saiki tes larang-larang, bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya. Ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Sembah pabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono lho pendika jimat paripit daerah ing kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho pendika jimat paripit daerah ing kasantosan ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Nggih, mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing madha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon.
wis. Wis lunga? Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki lek ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep ya iso. Wah. Asane kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Darantasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelanipun kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disuduk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Mundur apa? Kula menika malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripik karo Petruk karo Bagong. Lah malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kosek Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pik. Lho. Lah apa ana manungsa sing madha rupa karo Baladewa? Sanjae blek lanat kuku karpete. Werkudara, aja menenge. Jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran.
Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro, kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Apa? Lagi kon menungso. Nggoku karepe dhewe wae. Aja ngawur ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing mimba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greden karo modal dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Nggih. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Kok dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Ngunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Limasada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Limasada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero.